Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Iyalah, Nduk. Rene pinter e. Ponane Lek Herman kok ya. Gue lagi ngopo, Nduk? I'm feeding the chicks. Oh, feeding the chicks. So, Kenzi, listen to me. Okay. In the future, you need to be like a chick. How is it possible? When the chick grown enough, they separated with their parents so they could be independent. Same like you. Understand? Yes. Ngene-ngene aku rong tahun ning Jerman aku. Hah? Dodolan dapat. Mana mlebu? Sana. Alah, rawan. Kenzi, Dok, Rene. Ya Santi. Gara-gara. Aduh, jadi cah wedok ki kudu sing rapi ayu. Kidul rambutmu. Daul-daul kaya ngene. Ah, tapi ya sih. Kene. Ah, ki wis ayu kan. Kiyo, tak omongi. Jadi cah wedok kuwi kudu pinter. Computer. Kok komputer-komputeran barang sih salah. Jadi cah wedok kuwi kudu pinter masak. What is masak? Alah, masak kok orang ngerti sih. Masak kuwi. Apa sih Inggrisnya? Cooking. Ah, cooking ya bener. Cooking. Cooking. Oh, you like cooking. Yes. Pelajaran pertama, saurunge kok iso masak, kowe kudu iso ngurip ke kompor. What is kompor? Kompor. Kuwi lho. Ono fire, eh, fire. Oh, stove. Yes, yeah, stove. Then where is the stove? Stove. Iki, keren. What is keren? Ah, keren yo. Kompor kuwi mau, nang kene ono stove-stopan, ono nek keren. Okay, then how do we light up the fire? Tereng. Ono blara karo korek. Iki, dijajal. Buka. Cus. Oh. Aduh. Okay. Nah, when the geni is gemradak, you have slobo kenang keren. Come on, let's go. Okay. Sit down. Nih. Ta-da. Auntie, I can't breathe. There's smoke everywhere. Ah, dasar cah kuto. Ya wis kono, mending langsung nang buri, nang sumur. Engko rewangi aku asah-asah, kono. Okay. Rasa iki. Ora kaya jaman aku cilik aneh. Ngrewangi wong tuwa. Nang pawon kaya ngene. Padu ah. Hah, Auntie. Aduh, what happened? Is this a toilet? Kok toilet sih? Iki jenenge sumur, huh? Toilet. Hah? Sumur. Well? Alah, mbuh, well apa sih? Ya pokoknya sumur lah, isine ki banyu. Kok arep ngising po takon-takon toilet bareng? Yes. Oh, nerep ngising nang jamban konang kono. Wis saiki nimban dhisik wae ki. Nah. Ditimbang, terus tarik. Nah, engko nek banyune wis ketampung, dileboke nang ember. Nah, iso digunakake go cewok. Ayo cepet. Aduh. Lambat. Wis kono, dhisik. Tak timbake. Oke. Dasar kepriwe sih? Anaknya last mini, nyusake uripku wae. Wis dititipke kabeh-kabeh ra iso. Mau uripke keren ra iso. Batuk-batuk nang pawon. Opo lah smok lah. Ngangsu yo ora iso. Arep ngising barang, aku sing nimba kepriwe. Dasar kelakuan. Umpomo sliramu sekar melati. Suwe temen siar parisan, Bune. Bune. Lah kok sepatunya radinggo?
Iki sepatu wis kecilian, wis pirang tahun ora tau tuku sepatu, Pak. Engko sikilku loro. Abang-abang koyo ngono, kejepit. Makane lek nganggo iki engko nang Polres wae. Apa yo nang sini-sini? Maksud dicangkis sepatune? Wah, ben wae lah. Lagian kudune kok sing isin, kok kayak aku sing anyar dong. Ibune, aku tak takon yo. Emang kudu warisan kon selama iki ora tau mangkat. Stae, soale iki kapolres anyar, buka polres galak. Masa buka polres galak? Ya embu sih. Jere. Biasanya nek pak polres galak ibu ora. Iki bapaknya galak juga, masa mbake galak. Ih. Berarti pada bodo galak, Pak. Ya iki mangkat warisan wae lah. Ayo, cepetan. Aku tak deseni. Heeh. Kok nek senene aku pindah ning Kodim piye? Kok bisa ning Kodim? Ya ora apa-apa sih. Ngawur kok. Endi iki Simbok karo Kenji? Mbok, Kenji. Mbak. Ini, ini. Kenji, Pak Le, karo bule arep arisan sih ya. What is arisan? Arisan is money, lebok kenang kaleng, kocok-kocok metu. Gembira. Yes. Meeting. Oh, meeting? Yes, meeting. Kenji ning omah karo nether ya. Nether ki apa le si mbok ora ngerti. Nether kok ora ngerti? Tak kandhani ya mbok, bahasa Inggris ki sebenarnya paling gampang. Contohnya aku kan dipanggil bapak. Bahasa Inggris jenenge father. Father. Tinggal ditambah apa? Ter ngono kuwi ya. Terus iki mama. Ma dadi apa? Mother. Mother. Terus nek nenek berarti nether. Nah, padha karo mau kan? Lah, nek kakek berarti cek kakek jenenge dadine kader. Nah, gampang kan? Anek sedulur akeh apa le? Sedulur akeh dadine kalender. Wes ah, ya. Pak Lek sama Bule mau arisan. Ganti ning omah wae ya. Oke. Okay. Ayo Bule. Yuk. Di kayak mangan lho, Mbok, bocahe. Ya, ya. Jangan nanti kengelian kok seneni last mini, Mbok. Alah malah tiba barang. Sun ya, Mbok. Cekelan rumah malah kok. Assalamualaikum. Salam. Hati-hati ya. Ya. Siap lo, Bodok. Hei, lenggah gini. Paham ya, Dok? Cek, cek. Dok, what is this? Sego Padang. Enak kuwi, Dok. Oh, ra ono lawe, nyel lawo. Wo, tak gorengke lawo. Oke, lawe. What's that? Dok dadar enak. Can I get a hand wash water? Apa kuwi? Hand wash water. Ice hand water, ice hand water. Ayo main. Hand wash water. Oh, jomis jomis, tak boleh ke? Apa mau jere? Hand wash water. Jomis tak boleh ini mal, kau cunai. Ya. Aduh, neng di, boleh. Hand wash water, ranem nemu, jomis. Ubang mubang neng warung ranem wah, jomis. Lah, golek-golek ra ketemu wis tak telepon Weni wae lah. Halo, assalamualaikum. Hai iki Wen nganu si Kenji kan mau ora gelem. Wis tak golek-goleke barang ora ketemu. Wis kono lah, kowe ndang cepet bali. Wis ndang diurusi ya. Cepet bali ya. Wis, assalamualaikum. Kenji, Mam, ayo. No, hand wash water. Kok no? Mengko anggere ora, Mam. Si Mbok iki seneni karo Mbak Kae Lasmini. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ono apa sih, Mbok? Telepon-telepon terus ganggu lagi kegiatan arisan bengkari. Nah, iki Kenji iki ngambek ora gelem mangan, Dok. Hah? Ngambek ora gelem mangan? Iya.
Lah mergane apa, Mbok? Iki Kenji iki njaluk barang. Wis tak goleke mubeng-mubeng nang warung ora ana. Emange Kenji njaluk apa sih? Hand wash water. Hand wash water for eating. Iya. Yeah. Mbok, si Mbok ngerti ora hand wash water kuwi apa? Yo ora ngerti apa kuwi. Hand wash water kuwi banyu kobokan. Need to have a bee. You need to have to be like a chick. You need to be like a chick. Keren nih kalau bisa ya. Membangun Indonesia jaya. Separated. Selalu. 1001.